lan ningali ila hadratin maring ijo-ijonan ausyaur batimain utawa ngombe banyu baridin kang adem fa innahu mangko sak temene man iku yung bisu iku ngurangi sapa man min hadhihi saking bagiane man fil akhirati ing dalem akhirat atafahu ing pira-pira tekelane hadhihi wa huwa utawi yung bisu iku al makniyu perkara kang dikarepake dikersakake biqaulihi kelawan dawe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li Umar maring sahabat Umar radhiyallahu anhu hada utawi iki maun baridun banyu adem minan na'i iku setengah saking kenikmatan alladzi tusalu kang bakal ditakoni sira dimintai tanggung jawab sira anhu saking na'i asyarah isyarah aweh isyarah utawa nuting sapa Kanjeng Nabi bihi kelawan hada ilal ma'i maring banyu al-barid kang adem wa ta'arudu utawi madhep li jawab soali maling jawab pitakon fihi ku ing dalem ta'arud dulun utawi ina wa khaufun lan kuwatir wa khatarun lan bahaya wa masyaqqatun lan abad pentidorun lan ngenteni wa kullu dzalika utai saben mengkono dulun khaufun iku min nuqsanil hadis tengah min nuqsanil hadis iku saking kurange bagian akhirat walidzalika krana arai mengkono nuqsanil hadis kala ngendika sapa Umar radhiyallahu anhu akzilu nyingkrehna sira kabeh singkirkanlah ane saking ingsun hisabah ing hisabe kala dunya hinakana ing dalem nalika ana bihi ku kelawan Umar apa atsun rasa ngorong kehausan fa urida mengko ditawarake dilungake ditawarkan kepada alaihi ngatasi Umar apa maun banyu baridun kang adem biasalin kelan nganggo madu fa adaro nuli ngubeng-ubengake sapa Umar hu ing mak fi kafihi ing dalam ete-eteke Umar tumamtana keri-keri nyegah utawa emoh sapa Umar ansur bihi saking ngombe mak fatunya mangko utawi dunya qaliluha ya sidike dunya wa kathiruha lan akeh dunya haramuha ya harame dunya wa halaluha lan halale dunya malunatun iku terlaknat ilama kejaba perkara ana kang dukung kang bantu apa mak ala taqwallahi natase takwa Gusti Allah fa inna dzalikal qadra krana sak temene mengkono qadar ukuran sing muin laisa kurana apa qadar iku minat dunya setengah saking dunya wa kulluman utahe saben wong kanat kang ana apa makrifat utawa ngertine man akwa iku luwih kuat wa konalan luwih kokoh kana mengko ana apa khidruhu ati-atine man waspadane man minai di dunia saking nikmati dunia iku wasadda luwih banget hatta inna Isa hingga sak temene Nabi Isa alaihi salam iku doa nyelehake sapa Nabi Isa rok sahu ing mustaka utawa sirahe Nabi Isa ala hajaran ing atase watu suwiji lama nama ing dalem nalikane sare sapa Nabi Isa sumaroma keri-keri buang sapa Nabi Isa hu ing hajar iltamasala nalikane mendo-mendo itu apa muncul lahu maring Nabi Isa sapa iblis wa qala lan ngucap sapa iblis rohita seneng sira fid dunya ing dalem dunya wa hatta inna Sulaiman lan hingga sak temene Nabi Sulaiman alaihi salam fil mulki ing dalem kerajaane Sulaiman iku kana ana apa Nabi Sulaiman yutimu iku aweh mangan sapa Nabi Sulaiman annasa ing para menungso lada idzal atimati ing enak-enake panganan wa huwa hale utawi Nabi Sulaiman iku yakulu iku dahar sapa Nabi Sulaiman khubza syairi ing roti gandum
Faja'alal mulka faja'ala mongko dadekake sapa Nabi Isa al mulka ing kekerajaane alane ing kekuasaane ala nafsihi melarat ing atase awake Sulaiman ngrugekake ala nafsi ing atase awake dhewe Nabi Sulaiman bihadzat tariqi kelawan iki dalan iki cara imtihanan krana ina faja'alal mulka ala nafsi imtihanan ing keina ing kehinaan wahidatan lam ingkang enak fa inna sabra krana sak temene sabar an laga idil atimati ninggal saking enak-enake panganan ma'al kudrati sertane kuwasa utawa mampu alaiha ing atase ladaid wa wujudiha lan anane wujude ladaid iku asyadda luwih abot walihada lan krana iki asyadda ruyati riwayatake apa anallaha ta'ala satemene Gusti Allah Ta'ala iku zawwa iku ngadohake menjauhkan sapa Allah ad-dunya ing dunya annabiyina saking nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakana mengko ana sapa kanjeng nabi yakwi iku ngeleh lapar sapa nabi ayaman ing dalam pira-pira dina berhari-hari maka dalam ana sapa nabi iku yasudu iku nyumpeli sapa nabi al-hajara menyumbat sapa nabi al-hajara ing watu ala badlihi ing atase wetenge nabi minal jui krana arahe ngeleh lapar wali dalan krana iki sawwa sallata nguasaake sapa Allah Gusti Allah al-balaa ing musibah wal minhanalan pira-pira ujian lalam ya ing atase para nabi wal auliya ilan para wali tumal amsali keri-keri wong kang sepadha-padha fal amsali lukira do padha-padha kulo dalika utawi saben mengkono-mengkono balak nadron niku krana ningali lahu maring ambiya ila akhirih wantinanan non krono aweh anugerah alaihi mengatasi ambiya ila akhirih iya tafafaro supaya jadi sempurna minal akhirat saking akhirat apa haduhum bagiane ambiya ila akhirih kama yamna'u kaya oleh nyegah utawa menghalangi sapa alwalidu wong tuwa bapak asyafiku kang welas asih kang penyayang oleh menghalangi anak waladahu ing anake walid ladzatal fawakihi ing enake pira-pira panganan buah-buahan wayal zimulan majibake sapa si walid alamal fasdi ing larane dicantuk pekem wal hijamati lan tangkep jebret syafaqatan krana welas alaihi ing atase walad wahubanan krana tresna lahu maring walad labuhlan ora krana medhit alaihi ngatasé walad waqat arab talan temen wis ngerti sapa sira bihadza kelawan iki hadis zawat dunya annaku lama ing sak temene saben perkara laisa kang ora nampa maiku lillahi krana Allah bahwa mengko tawi maiku minat dunya saking donya setengah saking donya wa ma utawi perkara pamalan sak temene perkara huwa kang utawi ma iku lillahi krana Allah padhalika mengko utawi mengkono ma iku laisa ora nampa minat dunya iku setengah saking donya setiap kulluman tana'ama setiap orang yang merasakan kenikmatan, keenaan, kelezatan di dunia meskipun minimalis sekali yakni merasa nikmat mendengar suara burung kowe sing hobi manuk lho ya itu nikmat terkecil lah. Setiap orang yang merasakan kenikmatan, kelezatan, kesenangan dunia meskipun sebatas berbentuk mendengar suara burung atau melihat hijaunya pemandangan
atau hanya karena minum air yang segar, maka nikmat-nikmat yang sepele-sepele ini, mendengar keindahan suara burung, melihat hijaunya pemandangan, minuman yang menyegarkan, itu akan mengurangi bagian kenikmatan di akhirat. Pokoknya enak sing nek donya mbok rasakno iku dicengklong kok nek akhirat nikmat. Malah nyengklonge wa afahu, berlipat ganda nyengklonge. Ini yang dimaksud oleh Rasulullah ketika berkata pada Umar, "Mar, apa iku? Banyu ngombe seger. Es apa iku? Jus apa? Apa?" Es seger iku nikmat sing omben kudu mbok bertanggung jawab. Kowe bakal ditakoni. Jadi sekedar air minum, air dingin iku ora jus lho ya maksudnya. Iya wis air dingin sing menyegarkan, pokoknya enak dirasakno, itu akan tetap ditanya nanti di akhir. Lah menjawab pertanyaan niku sok ben akhirat nek dicidang ditakoni jenenge diinterogasi itu pasti merasa hina. Sing kancane ora diinterogasi re, ora diperiksa. Kowe kan minder, khauf wedi engko nek piye iki. Piye-piye wedi, kotor berbahaya, kok nek piye ternyata amale elek apa hartanya ini tidak halal, wah itu bahaya. Masa kok nih watidon nunggu kancane wis bablas wis mlebu swarga wis doda-dada. Wis mlebu kamar karo bidodari ngono. Di dada. Nah, semua kenikmatan terkecil apapun di dunia ini akan mengurangi kenikmatan kita di akhirat. Dengan lebih berlipat ganda pengurangannya. Ini tadi kata Nabi ngerti Umar ngombe trimo banyu aqua. Seger kok nikmat itu. Ki muni ngono aku nek dalili aku Kanjeng Nabi gitu. Itu hadzal naimu terus alu anha itu. Ya, itu akan tetap ditanya kenikmatan. Itu nikmat sing emreh-emreh, nikmat yang sepele-sepele gitu ya. Itu tetap menjadikan kurangnya besok pokoknya dipertanggungjawabkan. Umar sendiri pernah bilang kepada teman-temannya waktu disuguhi, beliau kelihatan haus, khalifah orang kan disuguhi banyu dikai mati kok khalifah no madune seger lah pokoknya dikai es ono corok ini ya dikai es di jus gitu ya. Itu apa komentar Umar? Nyingkrehno, buang jangan bawa ke sini. Asalnya dicekal-cekeli tok ngene. Terus akhirnya di sana gawa lunga aja gawa rene. Kenapa? Karena Umar ini tahu ini nanti akan dipertanggungjawabkan. Dunia itu sedikit ataupun apalagi banyak, yang halal apalagi yang haram itu terlaknat, kecuali tidak titik ini, kecuali yang memang untuk mendukung ketakwaan pada Allah. Sing dukung ketakwaan itu ya ukurannya ya itu nanti akan dibahas, itu rumit itu nanti. Itu lah yang ini tidak dunia ini tidak mal'unah ya. Oleh karena itu setiap orang yang pemahamannya semakin kuat, semakin yakin ya, maka semakin menghindari dunia. Semakin imannya kuat, semakin menghindari nikmat dunia ya. Nabi Isa itu Nabi Isa terkenal hidupnya paling zuhud sekali, sehingga sering dikutip di Ihya ini ya. Nabi Isa itu sare tidur berbantal batu, bantal itu watu. Keri-keri tangi watunya dibuat. Goro-goro apa? Ketekanan iblis menjelma
melakukan penampakan dipoyoki rohibta fid dunya. Jenengan nek niki tek seneng donya le Nabi Isa. Gini yo, lha niku turu nganggo batalan watu. Nek cara kowe dikono watu ya ora gene-gene ah, watu iki waton, batal anu ya busa ya. Ora Nabi, itu kan kamu membela diri. Nabi Isa ora. Nabi Isa jenengan tek seneng donya saiki. Padahal biasane mboten. Lah kene yo niku watu. Iya re, watune dikuat. Iku batal watu. Karena tetap ada kenikmatan. Dan Nabi Isa menghindarkan sejauh mungkin kenikmatan. Nabi Sulaiman kurang apa nih? Ini Nabi Isa memang sosoknya, latar belakangnya hidupnya papa ya gitu. Hidupnya serba kurang. Nabi Sulaiman rojo, raja di raja, penguasa apa? Semua apa? Flora fauna. Jadi bisa menguasai apa? Dunia manusia dan dunia hewan. Dikuasai dalam satu bawah kekuasaannya Nabi Sulaiman. Gitu saja makanan yang enak-enak beliau berikan kepada orang lain. Dan untuk didahar sendiri, dikonsumsi sendiri, itu roti gandum. Cara kene sego enak-enak ya sate rawon dikekno wong. Nek dhewe sego ngep-ngepan. Jadi Nabi Sulaiman itu menempatkan kekuasaan dan kerajaan yang dimilikinya itu sebagai sebuah kehinaan. Ya, tambah abot Nabi Sulaiman itu. Kena apa? Menahan diri dari kenikmatan, padahal kita mampu ada. Itu jauh lebih berat daripada tidak tersedia, tur gak mampu. Nabi itu oleh Allah diskenario memang dijauhkan dari dunia, kenikmatan dunia, dari kaya, dari serba kecukupan. Wong beliau lapar berhari-hari tidak makan biasa. Kalau sudah tidak tahan lapar, wetenge diganjel watu. Maka Allah itu selalu menimpakan musibah, serba kurang, serba tidak enak hidup ini kepada para nabi, para wali, dan orang-orang yang selevelnya. Jadi nabi-nabi itu mulia, para wali mulia itu karena urute sengsara atas pilihan sendiri. Ini dikersakno Gusti Allah ya, tapi beliau itu mensyukuri itu. Karena apa? Karena memahami, ya ini, sekali nikmat itu mereka rasakan, para nabi wali dan sejenis setara itu, sekali mengambil nikmat di dunia ini, maka akan dikurangkan kenikmatannya di akhirat. Persis digambarkan oleh Imam Ghazali seperti orang tua yang menyayangi anak-anaknya. Anak-anaknya justru karena rasa sayangnya kepada anaknya, anak-anaknya tidak diujo dengan kenikmatan makanan, kemewahan segalanya. Anak-anaknya tidak diujo, itu justru karena kasih sayang orang tua kepada anak. Di sini anak tidak diberi makanan enak, justru malah dicurus cantuk gitu. Sing menyakitkan itu, melukai itu justru karena rasa kasih sayangnya orang tua ke anak. Bukan karena bapaknya medit. Orang kok anaknya ditukokno HP, sepeda motor, apa neh le? Mumpung pake duwe gitu. Tukokno mobil lah, ya wis mobil. Apa gitu. Itu tidak, anaknya itu dididik. Supaya apa? Ini ngajari anak. Bukan karena medit bapaknya. Nah, waqad arafta bihadza, jadi segala sesuatu laisa lillah bahwa ma laisa lillah
fahuwa minad dunya wa ma huwa lillah laisa minad dunya. Jadi pokoknya yang segala sesuatu pangan sandang pangan itu yang memang ditujukan kepada Allah akhirat itu tidak dunia. Kalau ditujukan selain itu, ya itu berarti dunia. Nah sekarang pertanyaannya sing lillah itu yang seperti apa? Fa in kulta mongko lamun takon sapa sira fa mangko iku apa allazi utai perkara wa kang utawi allazi kulillahi krana Allah. Fa aqulu mongko jawab sapa ingsun ing al asya'u al yasa'u utai perkara-perkara iku salah satu aqsamin telu pira-pira bagian dumduman. Nek saking salatah ma utawi perkara layu tasawwaru kang ora ditemu apa an yakuna yen ta ana apa ma layu tasawwaru ora mungkin, maksudnya ora ditemu akal apa yakuna yen ta ana apa ma iku lillahi krana Allah wa huwa utawi ma iku wallahi perkara yu abaru kang ditembungake diungkapkan diredaksikan anhu saking alladzi apa bil ma'asi maksiat lafal-lafal ma'asi maksiat wal mahdurati lan larangan-larangan wa amitawana umatilan warna-warnane kenikmatan bil mubahati ing dalem perkara-perkara mubah bahya utawi ma layu tasawwaru iku ad-dunya dunya al-mahdatu kang murni al-mahmumatu kang diwadha ditercela fahia mengko utawi ma iku ad-dunya dunia suratan ing dalam bentuke wa makna ing dalam bentuke wa maknan lan ing dalam maknane baik ekspresi maupun substansi wa minhalan iku setengah saking salasa ma utawi perkara suratuhu kang utawi bentuke utawa gambare maiku lillahi krana Allah wa yumkinu lan mungkin apa an yuj'ala yata didadekake apa mali ghairillahi krana liyane Allah wa huwa tawi maiku salah satu perkara telu al fikru yaiku mikir-mikir wa zikru lan zikir eling-eling wal kafulan nyegah anis syahwati saking pira-pira kepenginan fa inna hadhihi salasata krana satemene iki perkara telu iku ida jarat nalikane lumaku apa ya salasah siron hale samar tersembunyi walam yakun hale ora ana iku alaiha ing atase salasa apa baisun apa pendorong siwa amrillahi kang seliyane perintahe Allah wal yaumil akhir lan dina akhir fahwa mengko utawi salata iku lillahi krana Allah walaisa tanura napa salata minat dunya iku setengah saking dunya wa ing kana lalamun ana apa lagoro tujuan minal fikri saking pikir mikir tolabal ilmi ing golek ilmu litasyarufi krana rasa mulya litasyarufi krana golek mulya bihi kelawan ilmu wa tolabal qabuli lan golek diterima mencari simpati bainal khalqi ing dalem antarane makhluk menungso bidharil ma'rifati kelan ngetokake kepinteran aukana utawa ana al-gharadu apa tujuan mintar syahwati saking ninggalake syahwat iku hifdzal mali iku melindungi bondo awil hamiyata utawa tara li sihatil badani krana sehate badan wal istihadilan kuncara populer bizuhdi kelawan zuhud ya urat cara mengkocok dadi apa hada iki tarku syahwat iku minat dunya saking dunya bil makna kelawan maknane substansi esensine baik kana senajan ana apa tarku syahwat iku yudanu tinyono bisuratihi kelawan bentuke tarku syahwat yudana ing anahu apa ya tarku bisura anahu ing sak temene tarku iku lillahi ta'ala karena Allah ta'ala wa min hadan iku setengah saking salasah sing ketiga
ma utai perkara suratu kang utai bentuke ma iku li hadin nafsi krana keuntungane awak wa yumkinu lan mungkin apa an yakuna yen to ana apa maknane ma iku lillahi krana Allah wa dzalika ta mengkono ma iku kal akli kaya mangan wa nikah ilang nikah wa nikah maksudnya jima wa kulli malan saben perkara yartabi tukang berhubungan bihi kelawan ma apa baka tuhu langgenge man langgenge abet wa baka waladihi lan langgenge anake abet fa ingkana langkana menono apa qasdu tujuane iku hadun nafsi itu bagiane utawa keuntungane awak bahwa mengko tema iku minat dunya setengah saking dunya wa ingkana lan menono apa qasdu tujuane iku al istinana tabawil pitulung amrih pitulung diiklan ma'alat taqwa ing atase takwa bahwa mengko utai malillahi krana Allah bimaknahu kelan maknane ma wa ingkana senajan ana apa suratuhu bentuke ma iku surat dunya rupane dunya kala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam manutawi sapane wong utawa dalam menumprih utawa golek sapa man adunya ing dunya halalan halal mukafiran turnakehake mufakhiratun bungah-bungahake membanggakan laki ya mongko ketemu sapa man Allah ing Gusti Allah wa huwa halatai Allah alaihi ngatasé man wadbanu iku bendu iku zat kang bendu murka wa man utai sapane wong iku tolaba lamun numrih golek sapa man ha ing donya istighfafan krana nglindungi awake melindungi atau menghindarkan anil mas'alati saking jaluk-jaluk meminta-minta wasiyanatan nang krana ngreksa linafsi maring awak dhewe neman ja'a mangka teka sapa man yaumal kiamat ing dalem besok dina kiamat wa wajhu hale utawi wajahe raine man kal qamari iku kaya rembulan lailatal badri ing dalem wengine purnama fadur mongko angen-angenan sira kaifa hale kaya apa ikhtalafa dadi beda-beda apa dalika mengkono donya fil qasdi sebab tujuane faidan mengko nalikane mengkono ikhtalafa ad-dunya utawi dunya iku hadu nafsika iku keuntungan awak sira al ajilu kang age-age kang saiki la hajata kang ora ana butuh iku maujud ilahi maring hadu li amrin akhirati maring urusan akhirat wa yu'abarulah ditembungake diungkapake andu saking hadu apa bil hawa kelawan tembung hawa lapal kesenengan wa ilaihi lan iku maring yu'abaru anhu bil hawa li syaratu tabi isyarah dikalihi ta'ala kelawan dawe Allah ta'ala wa nahalan nyegah sapa wong sapa man an nafsa ing nafsune anil hawa saking kesenengan ya fa innal jannata fa amma man khofa maqami wa nahan nafsa anil hawa karepane fa amma man khofa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa ya fa innal jannata mongko sak temene swarga ya jannah iku al ma'wa dadi nggon bali itu al ma'wa dadi nggon bali ada pertanyaan tadi dunia segala sesuatu di dunia ini papan, sandang, pangan jabatan pokoknya dunia ini kalau itu ditujukan lillahi karena Allah itu tidak dunia kalau ditujukan bukan karena Allah maka itu dunia iku maksudnya lah sing karena Allah itu sing di dunia kok iso lillahi dunia yang ditujukan untuk Allah itu penjelasannya bagaimana begini segala sesuatu itu dibagi tiga. Pertama, tidak mungkin dia itu untuk Allah.
maksiat, larangan, merasakan enak dari hal mubah. Yang mubah-mubah enak itu tidak mungkin demi Allah itu. Lah ini kategori dunia murni. Murni dunia, 100% dunia hina. Baik bentuknya karena maksiat dan kemungkaran, ya, larangan, meskipun termasuk yang enak-enak, yang mubah-mubah tapi enak-enak, ini dunia murni, baik bentuknya maupun esensinya, fungsinya. Yang kedua, berarti dunia bukan lillah. Yang kedua, bentuknya lillah. Tapi yang bentuknya lillah itu jangan terus dianggap mesti lillah. Mungkin juga li ghairillah. Bisa juga untuk selain Allah. Orang berpikir, orang berzikir, orang menghindari syahwat, menghindari keinginan, itu kalau kita laksanakan, ya, secara rahasia, ya, tidak kita tampakkan, terus memang pendorongnya itu tidak lain kecuali Allah dan akhirat, maka mikir, zikir, menghindari syahwat ini lillah, bukan minat. Ini berarti bukan dunia. Tapi kalau fikirnya kita, zikirnya kita, menghindari syahwatnya kita, itu bukan, ya, pendorongnya lain. Misalnya kowe sinau mempeng engko ben mulya, ben dihormati wong. Nek ketok pinter kan dihormati wong. Nah, iku senajan kowe sinau mempeng, ini dunia, ini dunia. Kamu meninggalkan kesenangan, meninggalkan syahwat, meninggalkan keinginan. Kena apa kowe ora jajan? Ya ben awet tah duite gitu. Kena apa kowe ora mangan enak-enak? Sing enak-enak iku kolesterol, engko awakmu gak sehat. Ini berarti kan tujuannya melindungi dirinya sendiri. Hadzun nafsi ini. Terus ada niat juga yang lain. Apa? Yakni meninggalkan syahwat. Wis ora dosa lah itu. Supaya apa? Supaya terkenal orang sebagai orang zuhud. Sebetulnya praktek belajar mencari ilmu itu baik. Ya, terus menghindarkan syahwat, keinginan juga baik, menghindarkan keinginan itu. Tapi kalau niatnya belajarnya itu supaya dihormati orang, meninggalkan keinginan-keinginan supaya dianggap zuhud, maka ini perbuatannya itu lillahi suratan, tapi minat dunia makna. Bungkusnya saja lillah, tapi isinya itu dunia. Ini yang kategori dua. Kategori pertama tadi kan maksiat, kemungkaran, atau yang enak-enak, mubah, itu baik suratan, bungkusnya, maupun isinya itu dunia dan dilaknat. Yang kedua, ini bungkusnya lillahi, karena belajar, ya, tekun, meninggalkan syahwat, ya, zuhud itu. Bungkusnya lillah tapi isinya dunia. Sekarang yang ketiga, bentuknya, bungkusnya itu menguntungkan kita, tapi berarti kesannya dunia bungkusnya, mana menyenangkan itu. Tapi bisa juga isinya itu lillah. Seperti apa? Makan, menikah, yang itu kita lakukan. Kenapa kita makan? Supaya kita tetap hidup, tetap sehat. Kenapa menikah? Supaya punya keturunan, melanggengkan populasi manusia, gitu ya. Itu ketok emangan enak itu, hadzun nafsi,
Menikah itu kita enak halun nafsi. Jadi dia bungkusnya bisa jadi dunia, tapi isinya, esensinya itu lillahi. Nah, yang ketiga inilah ya, itu harus di apa istilahnya? Yang ketiga ini bisa ya diniatkan kalau memang diniatkan untuk mempertahankan kehidupannya, ibadahnya, zikirnya itu lillah. Tapi kalau memang hanya semata-mata hadun nafsi karena merasa enak makan, ya, karena merasa enak menikah gitu ya, itu ya berarti dunia. Jadi kata Nabi ini, barang siapa mencari dunia, halal yang dicari, yang didapatkan halal, tapi ditumpuk, ditimbun, memperkaya diri, terus dia bangga-banggakan kekayaan itu, maka besok di akhirat ketemu Allah, Allah memurkai dia. Ana wong sugih ketemu Gusti Allah itu murka pada dia. Ada orang lagi di dunia yang mengumpulkan harta. Kenapa aku ben gak jaluk-jaluk? Kenapa iso nulung wong akeh? Padha sugih ketemu Gusti Allah, orang ini wajahnya seperti rembulan di bulan purnama. Wong sugih pertama dimurkai Gusti Allah, wong sugih kedua seperti bulan purnama, berarti ya disukai Allah, dicintai Allah. Coba angen-angen ini, padha sugih loh ini, padha sugih. Apa yang membedakan? Kosdunya, niatnya. Orang pertama dulu ketika memperkaya diri itu niatnya untuk pamer, untuk kenikmatan, untuk dia rasakan gitu ya. Orang yang kedua kaya karena supaya dia tidak minta-minta, bisa membantu sana sini. Padha sugih. Ning siji dia mau Gusti Allah, sing siji Gusti Allah guyu-guyu. Berarti piye? Ini tidak melarang kita kaya, ngono lho maksudnya. Kudu iso ngatur niate, atine. Jangan sampai niatnya itu justru nanti menjadikan Allah murka. Lah piye ya, kula wis kadung sugih rek. Wis kadung mlumpuk gampang, wis kadung sugih iku gampang lah. Sing angel iku urung apa-apa, urung dhewe isih kere, urung duwe apa-apa ngene. Aku nek sugih ngene, nek sugih ngene. Nek wis kadung sugih gampang, dari niat yang pertama ya kesenangan dialihkan ke niat kedua itu pol gampang sugih itu urung sugih wis. Nah makanya lebih berat seperti Nabi Sulaiman, lebih berat itu kita menahan diri saat kita mampu dan punya. Nah, itu lebih berat dibandingkan menahan diri orang mampu, orang duwe bisa. Itu orang menahan diri itu paksa itu. Lah orang yang bisa menahan yang seperti inilah ya, dunia yang menghindarkan, dunia yang kita kumpulkan justru supaya melindungi diri kita dari meminta-minta, bisa pikir-pikir dan amal dengan sempurna. Nah, kita bisa mengendalikan keinginan kita itu, kata Allah, fa'amma man khaufa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Itu menahan diri dari keinginan. Maksudnya keinginan seperti apa? Keinginan menikmati dunia ini, gitu ya. Ya, kita dapatkan dunia ada di tangan kita. Tapi kita bisa menempatkannya sebagai tidak kenikmatan. Qala wa majami'ul hawa wallahu ta'ala a'lam. Al-Fatihah.